Kok iso kopi? Kan ngomong. Kok ndi kok lawuh ngomong nang di kafe. Ya, bermemaan jajar. Ini ngomong. Pesan. Opo telepon. Halo, Ri. Halo, Mak. Ini ndi? Aku nang omah iki. Kak parah nih ya. Lah apa kowe rene barang? Alah, biasa urusan laki-laki. Alah, kayak kowe lanang ya. Jarene ki aku jek sibuk kok aja ganggu sik. Sibuk apa? Alah, aku ro dolan PS ta. Alah kemeruh kowe. Aku ro, kamu sinau mergo ndingi tak kalahne. Alah, musuh dapuranmu yo easy lele. Alah, wong wedi biasa ngomong ngono. Sopo yang sing wedi paesan karo kowe? Hatimu wedi ta musuh aku. Ya wes tak parani. Lho. Udah angkrek pateni. Nah, suaranya telepon. Sebab sana. Baiklah, aku ro. Kenapa? Ngono kaget men. Hah, kene men. Kok baru. Lok gila. Ayo. Mani padu kowe. Oh, wani pol. Kowe kalane. Ngempure. Lost. Pogi. Persik. Ah. Persik. Berapa? Persik masa gak klebu ta, Gu? Persik renek goblok. Ya terus. Ya apa? Ya apa liga apa kono. Aku nggak mungkin oleh lagi. Iya wes. Aku golekno. Ya kene. Ya, iki ya wes. Sing elek. Yo. Wes mandi ya. Ini sik tunggu aku. Ndak kuat aku. Ngapa mandi tauban we. Ngono mangan dhewe. Mati budal dhewe. Bapak mbak ojek kau sembel. Enak gak ta? Jajal ya. Ya. Kancang kamu. Ini batak mut dong. Hah? Batak mut. Hah? Bapak mut. Lho, kok gak pangan nak? Ya ora teriri wi. Kau bunga pangan nak. Kau bunga bocong. Lanjut. Main ora we, Pak. Wani nah. Berku tak ngarep iki. Ya los. Berarti stiker. Karo gedebek. Jopi apik formasi ngene tok ae rasa apik. Ngene apik iki. Gedebek ku ala-ala. Supen we. Semari ngonku. Masung. Mak, Apa? nih kono. Alah. Iki lah. Air. Lah. Oh, mati. Lho. Ada. Ini. Mas umbenan. Iya. Aduh. Wih. Di pekor tok ya. Untung gak mati kan.
Bengek kan kamu kok. Ya mbadok ya alon-alon Lah goblok. ngombe ini mbok entekne. Ya mek saidik. Ayo, nah, Ya, lanjut. tuk nih. Ayo. Ini ceguken. Ngombe neh. Ngombe sing tenanan goblok. Ya tegurna lah tembok ngono. Wis baru lah. Wis gung, wah, engko kalah engko. Ayo, sok coba, coba. Ya wis ayo. Mani kodok. Nggak apa mau muncen nih ya. Muncen ya aku. Lah. Alah, Loso. Wis jo jegalan wis cuk ramu. ping kotak alah. Kowe ping kotak lah. Offset lho. Gak Iki nganu gunamu iki no, wasite bolomu iki. Jadi nyapa wis. Wasit yo ora enek bol-bolan. Iki gak luwe weh. Ya luwe. Untuk panganan Gojek iki Pesen. start sih ya. GoFood iki panganan apa teman? Yo online. Nah, dia nang omah tok ta kok. Mangan online. Loh, saiki kabeh online. Ngising online saiki. Hah? Ngising telek internet. Yo ora teleke sing interne goblok Lah, apa? isine moro. Telek interne apa belum telek, Cuk. Hebat. Ini mangan apa ya? Tapi ya. Nggak apa apa. Ayam geprek ya. Pah, tak level lah ayam geprek. Lah apa? Tumpang pecel. Tumpang peceng, Bang. Tumpang pecel ra enek ning kene goblok. Tumpang peceng. Lu gak enak. Leru. Ya Apa wis sembarang padane ya? Ya padat karya. Ya wis. Wis. Murah cuk untuk promo aku cuk. Enggak. Yo. Loro mek 10.000 Gua kambi. Hobab lah. Promo ya kok. Oh, bedane iki. Manfaatkan. Enggak gak. Ngene awake dhewe ngene tok panganan moro dhewe engko. Ayo, Kayak gitu punya remote ya. Oh iya. Kabeh di remote teko. Digital ini ada. Yo DJ kental. Ora dijegal goblok. Nah, ini dilungkas dari dia paling teko ya ora suwe ngono. Ngantri tapi Ngono yo wong apa? Ngono yo iya kamu ora tau roh Gojek ya. ora tau ora kok. Nah, kowe gak tau. Gak internasional. Lagi perkunya di lagi. Mat. Tadi lah. Cangkro bebas tiga. Goblok. Gol Goblok. Perku goblok. Takkan marung iki. mainmu goblok-goblok. Nek tak apusi em tak gelem sing elek. Kok kang pro badanku bae kopi ngono. Jadi seminggir. Ayo nah. Yo. Cek wani be. Coba nih, tapi pindah sih ngono aku. Iya. Tak tonton aja. Gada beke lah tak gentine. Beke ta? Gada bek Bek goblok debek yo meneh. pinggiran. Gulne. Goblok. Wes Kap dulu ya, kap dulu. Goblok. kowe kalah kowe. Cepet goblok ya. Kowe wis. Oh, untuk merinding. Alah, jo alasan lu nyalahne Ambo setik. tuku ning. Kowe kalah nyalahne setik kuwi alasan tok kowe. Kok ora. Wis. Bener alasan kowe kalah wis gak. Gol ngene kok. Niat main pura aja nih gila. Kok ngirit enggak? Ya pone. Kayak Alasannya dingi pesan kalah nyalahin stick. tenan nek, masa kamu gak perlu tuh? Dan kalau orang rumah belas kok. Nemen nek bukan. Tapi ruknenya ya. Yes. Set. Apa itu ya Cang? Duh, kan mek. Duduk nih, Mbak.
Enggak kamu cek anu. Ora enak ora krungu apa-apa. Kuping mandel mek. Mandel kene goblok. Katarak. Katarak ngoto. Woi gudeg mek gudeg. Kamu gudeg mek. Ora ana apa-apa lho, ora krungu apa-apa. Jajal ini mek. Cik. Ki sikilku goblok. Aku siap nungguin. Kucingnya. Ora ana apa-apa lho. Ini kayak apa gak ketok. Nih, sing mbok cengokku goblok. Ini. Nah, Kayak tok ngene. ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa. Potong di ya. Matamu merem goblok. Apa? Aku salah dia. Bu. Saat dia, Pak. Ora ana apa-apa. Kuwi enak-enak ora ana apa-apa. Tukene ngene ora? Wani nah. Enggak ayo. Oh. Ya, kulne. Gak fokus aku. Allah. Bisa. Oh, iya. rame mamamu. Alah, wis. Dino rene aku bangga. Ora ana apa-apa asline. Perasaan tok. Oh, ada sing ngene. Kok iya untuk promo tuh ya? Mau omong gitu kan. Ada sing ngene mah. Ada yang duduk-duduk. Cuma gue pengen katarak. Hebat katarak. Pin. Gue terus. Ya jelas sih oke. Dia ngambil tinggalnya dia, gue sampai sini. Nah terus. Untuk Mungkin main. pesan ya. Putih bet. Kok mana coyo hidup? Wah usah putih. Anak aku nih gini kok. Soal cedek kan? Oh, ampun ya Allah. Banyak Oh alah, Gojek. Mas ini pesanan ayam gudegnya sudah datang. Oh alah. Udah, kok lewat mburi mas? Sik mas, tak nunggu sik mas. Mas, tunggu sih mas. Mas. Iya. Jadi ini loh mas, mau ceritanya yo. Ini ya mungkin rumahnya. Langsung ke sana aja. Mas, pesanan ayam gepreknya sudah datang, Mas. Mas, piye tadi malah dibuka nih. Jangan apa ini sih. Di WA ya dibales sih. Mas, tanya jangan sampai nggak. Mas,
Mas. Kok gak dibuka nih kayak gitu? Di WA ya balas. Baca teleponnya. Gak diangkat nih. Piye tuh iki? Malah ra diangkat nih. Buka poin. Mas, nih, gak dikancing lagi. Mas, Mbak, belum boten ganggu, Mbak. Ngapunten. Kok dipeduli terus ya Allah, ya Allah. Nah, ngono kuwi lho Mas ceritane. Piye iki aku arepe balik tapi wedi. Alah ora apa-apa Mas. Malah aku yo malah wedi malah kok ngene. Ora ngono kuwi mek apa ucapan selamat datang tok ngono biasane. Ya wis mak alah ora apa-apa. Nek mulai tak terlingo. Tak Terus piye terlingo iki? lawang. Aku numpak motor dhewean wedi aku yo. Nah, ora apa tak terlingo ngarep. Ya wis. Nah Mas suwun ya. Ya mana? Aku yo sono Mas yo. Aku suwun ya. Repotnya. Wis tak langsung mulai ya. Mari Mas ya. Ayo Mas Son ya. Ya. Tadi. Ayo Mas. Ah, yo tadi. Aku carry goblok. Wes mulai aman. Ayo. Astagfirullahaladzim, apa kayak? Mas, ayam gepreknya 1 mas.